ayo ayo ayo. Yo yo. Bos. Hai. Manggut manggut katone bos amanto. Ate kota manggut manggut. Saya suwe saya sepawo. Gedruk gerem gerem karo kamu. Takon ribut solae sing arep nyowo. Kembar sabur mati batu tutup. Ayo ayo ayo. Yo yo. Grip-grip suarane sejarah kepang. Ketra-ketrit kami kokire coplang. Saking jejak layu te anunjang-unjang. Tiba-tiba ketapuk dosanya digram. Hingga tayang kolai sing abu kencang. Grip-grip jaluk aku dan manggut ketane wetang awanto. Beto-beto kolong karo ampo. Saya suwe jogete saya seprawut. Gedruk-gedruk garap-garap karo ampo. Katon ribut solae sing arep nyowo. Gambar sabun nepi batur padhae. Grempeng suarane sejarah kepang. Centra-centrit meka-meko kiri coplang. Pating cikrang kayune anunjang-unjang. Tiba-tiba ketepuk terus banyak cikrang. Ingin tayang solae sing abung panjang. Grempeng jaluk aku. Bos. Ya. Ayo ayo ayo. Bos. Manggut bencana meka-meko. Meka-meko tangan dapat manggut-manggut. Saya suwe saya sepawo. Kembar sabur mati banjir pememo. Centret-centret nepang kengkrang ngene nyongklang. Tiga tayang solae anunjang-unjang. Tiba cikrang ketepuk terus banyak cikrang. Tiga tayang solae sing nabung panjang. Grip-grip jaluk lagu jaran kepang. Yo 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 yo. Ayo ayo ayo. Manggut-manggut salone wis
kepratan karo dawa suwe-suwe jogete saya semrawut meko-meko tangan berlang karo mamut katon ribut solae sing arep tuku suwe sampur kabeh banjur pada embun Krem-krem carane si jaran kepak jantret-jantret kepak nekrem kiri nyoplang kodok tayang solae lonjang-lonjang tiba cikrang kedebuk terus menyat cikrang tegang tayang solae sing nabung ngajang krip-krip jaluk lagu jaran kepak Yuk. bejane sing sabar naremang tansah kudu eling lan waspada mate kudu kanggo dhewe tajem amame ayune tansah kinclong ananing emane iku duwe Berbalingga jantuan angin ora kurang reka kandange bukan nanti pong maning modele wong belum motang gede koano pada hiburan EBG menjerit maning modele wong berbalingga kadang tuan ora wus lo ya salatullah Layong tangise wong badhe mati gedhong poncenono yen wong mati mangsa burung yang
maning sayang ono walolo gonjang oh yo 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 ya para kanca pada ngerti anu apa kowe arek kowe apa oh wis ngerti kowe mangko tegas sing kepriwen supaya kon pada eling eling maring kampung kata lo tagase sadesa kata krama pindone kowe teman kape anu tapatira isis pasing Bengong sabdane sang guru katekana manungsa urip nang alam donya bejane sing sabar narima tansah kudu eling lan waspada semate kudu anggo cewek lirik megajeng ama mega ende ayune kan saking celongke ananging kudu eke piye bae inyong isih manut kengatane ati wis kebacut anggere rika dalam bangun turun inyong wani anang sama pot ayo yo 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 katakan wajib manungsa nang alam dunia begini sing sabar narema ora pada eling marang Gusti kang kuwasa Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adam kama billah milai sholatan daimatan min dawami mulki lagi yo Elingana angepunden jati Rama ibu iku sing maringi sandange pangane cilik tekan gedhe wong tuwa sang karone ora milih pituwase tesamane tansah anggo jiwa lirikane tansah ama mekat esune lirikane tansah kinclong nanging sayang iku duwe wong Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin haddad dhamma wingir milah
Iya, kewuron nggih. Kalau matur dhumateng para pandemen yang badhe nyokong mendem monggo. Nanging mangke wekdalipun gangsal disampun rampung. Layung tangis wong badhe mati gedhe ana oceno